Sarawuh Paduka kula ngaturaken pasegan Panakarami ugi kunjuk wonten ngarsa Paduka Koko Prabu Mandura. Yai Prabu Ngamarta. Sampun kula tampi perbagi saking Paduka Yai Prabu Ngamarta dumawaos sami-sami. Koko Prabu Baladewa ngarep ya ora sandadak bagi binage rebut cukup merga iki ana kahanan sing gawat. Wonten menapa to Koko Prabu? Wonten menapa kok kados lampah Paduka menika dibun bujung kalian mengsah ya pancen bener ngerti ya Yai Kresna kados pundi apa bener lamunta Yai Puntadewa bakal nganek sesaji agung bakal nganake sesaji agung inggih leres tak jaluk nggone gelar sesaji agung aja dibacutke dhisik ngentenana kahanan yen wis tentrem menika wonten menapa to ngertenono mulanipun Kakang nganti tekan kene iki jinaragan Praja Mandura ketekan mungsuh sing tekane dadak. Ketekan mungsuh sing tekane dadak oleh Praja Mandura. Kongkonane Jarasandha jenenge Hamsa Dimbaka dheweke bakal ngrangket marang pun Kakang. Mongko tekane mungsuh kuwi nangguh wanci bengi, wancine wong padha turu kemati. Tujune pun Kakang bisa lolos saka kepungane mungsuh. Ngerti ya Yayi? Dina iki sing dadi ceraning Ratu Manggoda kuwi Ratu Mandura ya Baladewa, Siadi lan uga Yai Prabu Ngamarta. Hamsa Dimbaka bakal ngrangket pun Kakang Siadi lan Yai Prabu Ngamarta. Mula tak jaluk gandeng playune pun Kakang tekan Praja Ngamarta iki diondol kelawan Hamsa Sawadya Balani. Tak suwun Yai Kresna aja lunga saka Ngamarta dhisik. Wedal menika kula badhe nyuwun pamit. Lho, arep nyandi? Arep nyandi? Kula badhe bidhal wonten negari Magoda. Iya, ning tak jaluk aja lunga dhisik. Merga Praja Ngamarta iki ana kahanan gawat. Kongkonane Jarasandha kuwi arep tekan kene. Lah kok malah kowe lunga ki piye to? Kowe lunga ijen apa ngejak kanca? Kula nganti Werkudara kali Janaka lah rak tenan to. Janaka Werkudara ki kekuatan Ngamarta lho, Dik. Yen nganti Ngamarta bedah apa ora bakal cilaka. Kula pitados negari Ngamarta mboten badhe bedah awit keridanipun Hamsa Dimbaka. Lho, lah kok ngono? Inggih. Awit negari Ngamarta menika sampun wonten beteng ingkang sakelangkung ampuh. Sapa betenge? Pati Tambak Ganggeng sanes. Lah terus sapa beteng sing ampuh? Beteng ingkang ampuh ingkang sembada hambetengi negari Ngamarta. Mboten wonten sanes namung kejawi tamu ingkang katemben rawuh. Inggih menika Paduka Koko Prabu ing Mandura. Lah dalah.
Surmawayo sakti wang kala ludra manik raja dewaku ya bandhaku ya amal-amalku dhewe Manggota Hamsa nuwun wonten pangendika dawuh sinuwun Amiji abdi paduka kula pun Hamsa lan kowe Dimbaka nuwun wonten pangendika dawuh Amiji abdi paduka kula pun Dimbaka Subala wonten dawuh sinuwun Amiji abdi paduka kula pun Subala lan sira Jayatsena inggih wonten pangandika dawuh Kanjeng Rama Dewaji lekno mripatmu wengakno gobokmu kuwi dina iki ingsun bakal nganakake sesaji rudra besok pajar wulan ngarep iki nyatane meksa durung cukup syarat-syaranane nyun pangapunten tasih kirang bab menapa kowe takon ngono kuwi ketok yen pancen kowe iki abdiku sing goblok dhewe nyun pangapunten Hamsa nuwun wonten dawuh sesaji rudra kuwi syarate kudu mateni utawa nyembelih ratu sithike 100 negara nuli kuwandane diklompok ana ing geni patumangan katur marang ngersane sesembahanku pukulun Bathara ngerti lho inggih mongko teka dina iki jeneng ingsun lagi bisa ngunjara ratu cacah 97 negara genepe 100 mung kali kurang 3 mekaten piye ratu 97 sing golek ya diapurmu wong 3 kuwi to nyatane butuhku 100 lah kok mung entuk 97 apa pancen tok jarak karepen ora kelakon menjangaku mboten babar pisan mboten mula tak jaluk goleka genep ratu 3 meneh syarate kowe kudu golek ratu katelune minangka dadi genepe sesaji rudra ndak wene ancer-ancer kowe njujuka Nyai Amarta awit ratu 3 kuwi kudu ratu sing duweni daya linuwih kayata ratu sing getihe putih ratu kang dadi titising dewa lan uga ratu kang pakulitane resik pakulitane bule mongko pakulitane resik putih kuwi lambanging suci kang mangkono dina iki kowe ngebaka ratu 3 kuwi kudu kecekel kabeh yen nganti ratu 3 kowe ora bisa mujuti kowe dhewe Dimbaka Subala kuwi ya ratu kowe bakal kanggo genepi sesaji rudra kowe wong 3 sing tak sembelih dhewe Kanjeng Rama parengaken putra Jayatsena sumelatur kowe arep muni apa mbok inggih sampun anggen paduka badhe ngawontenaken sesaji kala rudra menika sampun ngantos dipun lajengaken menawi paduka Kanjeng Rama badhe ngebak perang nagari Ngamarta Ndrawati saha Mandura menika malah waswatos rasing batos kula awit Narendra Tetiga menika anggadhahi kekiyatan ingkang linangkung lah menapa badhe kasembadan ngrangket Narendra Tiga yang satelek Jayatsena kowe lair ana donya kuwi kon dadi anakku ora kok dadi guruku yen kowe ora sarujuk minggat ora sah kowe dadak mambengi kekarepane wong atuan yen nganti ora sarujuk kok njih kali karep pecah dasmu kowe yang satelek dicukupi uripe diblendhuk nyepeteng klimis kelambene wani nuturi wong gerang ingsun nganake sesaji rudra sapa wae ora kena sing mambengi aja meneh wong liya sedeng anakku dhewe Jayatsena dhewe ngalang-alangi kekarepanku yen ora minggat kepruk paidon ora pecah ndase Hamsa Dimbaka Subala budhal yen nganti dina sesuk kowe bali ora kasembadan tak cawisi dadung karo wit gurda kanggo gantung gulumu
Kuli pareng kula nyuwun pamit saha nyuwun tambang mengestu semanten ugi kula nyuwun pamit senuwun. Wulan dari ngarep iki kudu wis entuk gawe. Lanang aja repu sing ati-ati hapsa dipoko. Suwuh arep Data Pitana. Suwuh werdine Sirna arep nenggih swasana tentrem. Data hangesti wondene Pitana iku luhur. Sirna kang memala mahanane jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya. Aninggih nagari pundi ingkang minangka purwanganing carita. Ingkang kaeka adi dasa Purwa eka marang sawiji adiline dasa 10 Purwa marang wiwitan. Ing mangke datan kadi gumelaring nagari Ngamarta inggih Ngendra Parahastra. Ya nagari Cintakapura inggih sinebat nagari Batana Kawarsa. Mila sinebat Ngamarta nenggih papaning pangasrepan awasta Ngendra Parahastra labet katentremaning negari wis antuk sak prawalaning kasuwargan. Sinebat Cintakapura nenggih kedatoning Sekar Pundhak awasta Batana Kawarsa mangku werdi papan pepuntoning ilaning toya Jawa. Minangka bubukaning kandha labet ngupadya nagari 100 tangantuk kalih nadyan 1000 tangantuk sedasa. Nagari Ngastina ing nguni wenang sinebat ing bumi kencana awit wis kasusara prating manca negara kang panjang kunjung pasir wukir. Allah jenawi Gamah Haripakarta Tata Turaharja. Panjang dawa capane harum mangambar kuncarane negara tansah dadi kembang kidunging bangsa manca. Karana wis kasusara ing dadi kedunging Lengapatra. Dasar para warga Pringgelolah Buga Wastra tramil makaro ing baita daratan samudra lan angkasa. Punjung luhur kawibawane unggir bebrayan tansah urip sesamadan daya dinayan. Sedaya tresna mring sesama sarta tansah ngluhurake jiwa martabating bangsa saindenging bawana. Pasir samudra negara kinembung segara sugih sungapan lan sumitan dadi sarana sumbering pangupabuga uga dadi lajar pusaring nakuda dagang layar. Wukir gunung Nuswara mimahe wewu pinangku gunung bebanjengan. Telaga nyang sendang-sendang dadi untuk sumbering toya benawi. Toyane pinarapa rangkileni wana cangkrama masalah nyang pategalan loh tulus kang sarwa tinandur. Bumi subur pasiten mawur apa kang tinandur sepulur kang sinebar kababar. Satemah ambiyet tuwa nganti kaya manglunga wit-witane sarta para warga samya haprasetya wanaga ngimbanging gunung anggung ngrinek samur lestari dadi sarana kemakmuran lan kaendaning bumi pertiwi. Gemah dadi tengara rejaning praja dumejening desa ngadesa minggaing paredèn lan pegunungan. Dalan gumlar-glar warata ngawimbuh pandam gumebyar pating kalencar. Papan pamulangan lan kesarasan wis ana ing sadéngah papan. Sagung bebrayan senggut makarya hangaya jejiban sowang-sowang. Adhedhasar manunggaling cipta rasa lan ngarsa temah ambabar karya. Ripah kang sami lampah dagangan lur-lur tan ana kendhati candhak kulak norat kuciwa. Dol tinukul mintu norang kesluru. Yayah ing toya narmada labetan ana kang ngasangsa ing marga. Dasare wis sajiwa tunggal bangsa tunggal basa lan tunggal negara.
Karta mangku werdi ayem tentrem nikmat pumangan satata nitya kanthi lega-legawa manut ing pranatan tetep ing sesanggeman lan paugeran sarta nindakake jejiban suci terus ing ati marang wewaring agama luhur. Nyata Prabu Puntadewa Narendra kang sinuludira seta minangka cihna suci ning manah dasar pahempet hita dharma hita sara hita sanga hita masih kawimbuh lila ing donya ikhlas maring mati tansah ngagengaken watak kabrahmanan mila salamining gesang datan pisah kelawan kitab suci. Wata kaya mangkono nalika wau sang katong nuju miyos ing Sitinggil Binatarata lenggah mungguing dampar kencana linemekan babut parang medani sinebaran sekar melatikan mambet wangi sinartan ganda widol sajeban kasturi miyos sang nata kaya para banceti manggung ketanggung biyada pawongan lan parekan kang sami ngambil upacara kanarendran anenggih banyak dalang sawunggaling bebek mas dwi pangga kang sarwaretna wis ketingal jumeneng hangger gemeng yayah lintang bima sekti kang hanuwak tutuk ing naga olah menika kadang nata panenggak ingkang kepareng siniwaka kekasih Raden Werkudara Bratasena Wayunindya Gandawastratmaja Bimasena Kusuma Yudha Jayalaga sang Bayu Siwi Satriya gagah prangkosa sembading warna godheng kok simbar jaja ngendika kanthi gereng keladuk ngresmateni sinambat minangka dadi panengahing para Pandhawa kasih Raden Harjuna tan kantun kadang kembar kemanikan saking sawo jajar tuwin bumi rahtawu kasih Raden Nakula tuwin Raden Sahadewa swasana rep sidhep permanem tanana banek walang salisik gegodhongan tanibah angin datan lumampah ingkang kapiyar sambung sabawaning abdi kriya gemblak pandi gendhing yang kemasan kang lagi ngampil upacara panting careng klang panting careng imbal gandelir sumantri mandyaraga sawetawis lenggahing sang nata Puntadewa dhateng Pantara dangu anampi dhateng praptaniura kadang ing Raka nata Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna mangkono Sigara sang Puntadewa Hamanem Brama dhateng ing katemben Parapti teka mangkono rareh uruh pangandikane sang nata Puntadewa manduk dhateng sang nata Kresna Oleng-oleng aram yewan ingkang masasaka gumenyar mangrengga hurming puri mangkin tanpa siring hal punika umah maswir murubing langit Tekyan sarwa manik tawing nyosinau sat-sat sekara sinuju unggian sang Durmati hamrem halangan lawan hari sang nata Puntadewa
Prabu Puntadewa nata lawan risang Dananjaya Katrinya narmati Kresna hangungun Dirintasena darbete katan prayogi Driyan Tanyuyani Ring resi ujar lamisan nuwun dereng sawetawis dang rawuh paduka Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ri paduka ngaturaken pasegahan Panakarami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu nun inggih Yayadi lulus Raja Sawan kula niskala sawan solipun pangastawaning ngraka mugi kasarira paduka Yai Samiyaji nun inggih Kaka Prabu kula tampi tangan kalih kapundhing mestaka mugi dadosa jimat paripih Kaka Prabu Celitheng Kresna kakangku aku uga ngaturake pambagya katur marang Kresna kakangku Dimas Werkudara ingsun tampa kanthi bungahing tias pun kakang siadi suku pambagya maring pun kakang pangestu kuwae tampan ana Werkudara ya tak tampa tangan loro tak gegem dadi mustika nyembuh kamulyaning uripku pangestu saka Kresna kakangku nadyan kula semanten ugi Kaka Prabu kula ngaturaken sembah sugeng kunjuk wonten sandhap Kaka Prabu Ndarawati ya Dimas Janaka wis tak tampa pangestuku tampan ana Yayi Janaka nggih sanget anggen kula mundi Kaka Prabu palugon lagoning lekas kula kita linuding kidung kadung kadereng hamomong mangon manah rahayu
ayu ana kang tanah golong gumolong manatu kara karenane ora mangapus-pus pita ing salam semon inggih Yayaji ora para nyuwun pangapunten kepara radi randhat anggen kula sowan labet kula kedah mernata dhateng para narapraja ing badhe kula tilar rumiyin Yai inggih Koko Prabu mboten dados menapa mila sanget-sanget ri paduka nyuwun rawuh paduka Koko Prabu keparenga kula suwun hangrigengaken anggen kula badhe tasakuran kunjuk wonten kersaning Gusti Kang nyipta jagat saha kula kemutan dhateng suraosing pustaka Raja Purwa ingkang nyebanaken menapa menika sesaji menapa menika tasakuran sauger saged tinenggan Narendra 100 negari tuwin kaujubaken Brahmana Sapta tetela badhe tinampi ngersaning pangeran Koko Prabu ingkang menika ri paduka kepengin sanget nulat kados lekasipun sawargi Prabu Sri Mahapunggung Narendra ing Purwacarita ingkang kamot wonten ing Serat Pustaka Raja Purwa kala wau wondene kasembadaning lampah sepisan malih kula sumanggaaken wonten ngarsa paduka Koko Prabu Ndrawati inggih Yai raka para ngaturaken menuwun dene kula pinaringan pakurmatan ingkang semanten luhuripun Yayaji kula sanget mangayu bagya dhateng lekasipun paduka Yai Samyaji kepareng badhe tasakuran agung kunjuk wonten ngarsanipun Hyang Manon awit Yayaji ngamarta sampun ngrumaosi pinaringan pinten-pinten kanikmatan saking Gusti Kang Nyipta jagat menika jumbuh kalian piwusaning agaming kula rasuk Yai sinten ingkang pinter nyukuri nikmating Gusti tumuli badhe dipun tambah matikel-tikel kanikmatan kula wau kosok wangsulipun ingkang boten purun hanyukuri dhateng nikmating pangeran inggih ing ngriku Yai badhe nampi pidana saking Gusti ingkang kelangkung awrat namung sayektos boten gampil Yai badhe tasakuran agung awit sampun kamot wonten syarat tuntunan kedah tinenggan Narendra cacah 100 negari kanthi penggalih lila legawa tanpa kepeksa syukur langkung saking 100 saha dipun ujupaken Brahmana cacah 7 ingkang sugengipun sampun nyipataken dhateng kabetaning donya namung kula pitados bilih gegayuhan paduka menika kaiden kalian pangeran kula kinten mboten badhe angel ngumadi sarana-sarana kula wau Yai ingkang menika monggo sedaya para kadang kula suwun manunggalaken raos gumolongaken pikir tumindak ingkang resik temen suci tuwin jujur sepen ing raos pamrih pribadi sinartan sesarengan nyuwun ngersani Gusti Kang Nyipta jagat mugi tansah ngijabana menapa ingkang dados panyuwun kita sedaya awit menawi para kadang Pandhawa kasembadan tasakuran agung ingkang dayanipun kala wau saged hambabar kawilujengan sedayanipun Yai celithang kresna kakangku yen jroning tasakuran agung nyebutake kudu tinunggon ratu cacah 100 negara tak kira ora bakal angel ulem-ulem ratu 100 negara mangko Gathuk Kaca nggawa 20 Antareja nggawa 20 Antasena nggawa 20 Abimanyu ngubengke ulem 20 tak kira wis kemput 100 negara nanging apa Siadi bisa mesthekake yen ratu 100 kuwi bakal rawuh kabeh iya durung mesti menawi kedah tinenggan Brahmana cacah 7 kula kinten paduka Koko Prabu mboten badhe kekilapan
Para Pandhawa menika sumitranipun pendhita menika kathah sanget. Namung kepara langkung saking pintu Koko Prabu. Ya. Upama mengkono pun Kakang ora bakal maido. Ora maido kelawan Yayi Werkudara apa dene Dimas Janaka. Nanging lamun ta wektu dina iki para Pandhawa bakal nglumpukke ratu cacah 100 negara tangeh kelakone. Aja ngepel mestaka ngilani dada. Apa sebabe Jleteng Kresna kakangku paring dawuh kaya mengkono. Awit ngertenono nggone para Pandhawa nyanake tasyakuran agung iki barengi ana salah sijining Narendra uga bakal nyanake tasyakuran sinebut sesaji Kalalodra. Narendra ing Magadha Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha bakal nyanake tasyakuran ya kuwi wujuding sesaji Kalalodra kanthi bekakak ratu cacah 100 uga. Maka wektu dina iki Prabu Jarasandha wis kepara ngunjara ratu cacah 97 negara genepe 100 mung kari kurang 3. Lamun to si Adi bisa ngetokake lelebuhanmu tumrap marang para raja Narmati cacah 97 negara sing padha dikunjara maring Jarasandha, ing kono bakal kasembadan Pandhawa nyanakake sesaji agung Werkudara. Banjur carane piye? Para Prabu Jarasandha yen ora iso dielingi karo waris ditenteng karana Bandayuda wae. Yen nganti Jarasandha kasoran yudane ing kono sira Yayi Werkudara bisa ngluwari ratu sing wis padha dikunjara cacah 97. Mesti wae ratu sing padha dikunjara kuwi mau duwe rasa kepotangan budi kelawan para Pandhawa awit rumangsa disambung uripe. Wis mengkono gandeng para raja Narmati kuwi mau padha kepotangan budi ing kono nggone bakal bales ora ana liya bakal ora kabotan namun to dikanthi ngestreni para Pandhawa bakal nganake tasyakuran agung iki Werkudara. Yen ora aja dadak kesuwen besok dadak ngenteni payu dina iki budal ana ing Praja Magadha kaselak kepengin ngerti kaya ngapa dapure ratu wengis ratu sing bakal mentala nyembelih ratu 100 negara Jleteng Kresna kakangku. Lang-lang indriya mangu-mangu mangungkung kandhuhan manglirina tanpa kaning. Yen tantulus mangko sang Hyahutama mangkono sang rata mudha wis nyolong ngarapa. Lere sahabat ingsun tumineng ngulati. Sangga Dewa Narmati tuwe Nareswara Kresna kalangkunging tresnanira marang Dyadanon Sinawi mongko pisang hunggianipun mila tansah tanyawarta. Waos Sri Narendra kalih miring Sang Retna Madubrampa. Koko Prabu sarawuh paduka kula ngaturaken pasegan Panakarami ugi kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu Mandura. Yayi Prabu Ngamarta sampun kula tampi berbagi saking paduka Yayi Prabu Ngamarta dumawaos sami-sami. Koko Prabu Baladewa ngarep ya ora sadadak bagi binage rebut cukup merga iki ana kahanan sing gawat. Wonten menapa to Koko Prabu? Wonten menapa kok kados lampah paduka menika dipun bujung kalian mengsah ya pancen bener ngerti ya.
Yai Kresna kados pundi apa bener Lemponto Yai Puntadewa bakal nganek sesaji agung bakal nganake sesaji agung inggih leres tak jaluk nggone gelar sesaji agung aja dibacutke dhisik nyentenana kahanane yen wis tentrem menika wonten menapa to ngertenono mulanipun kakang nganti tekan kene iki jinaragan Praja Mandura ketekan mungsuh sing tekane dadak ketekan mungsuh sing tekane dadak oleh Praja Mandura kongkonane Jarasandha jenenge Hamsa Dibaka dheweke bakal ngrangkep marang pun kakang mongko tekane mungsuh kuwi nangguh wanci bengi wancine wong padha turu kepati dina iki sing dadi ceraning Ratu Manggoda kuwi Ratu Manduraya Baladewa Siadi lan uga Yai Prabu Ngamarta Hamsa Dibaka bakal ngrangkep pun kakang Siadi lan Yai Prabu Ngamarta mula tak jaluk gandeng playunipun kakang tekan Praja Ngamarta iki diondol kelawan Hamsa sakadya balane tak suwun Yai Kresna aja lunga saka Ngamarta dhisik wedal menika kula badhe nyuwun pamit lho arep nyandi kula badhe bidhal wonten negari Magoda iya nek tak jaluk aja lunga dhisik merga Praja Ngamarta iki ana kahanan gawat kongkonane Jarasandha ki arep tekan kene lha kok malah kowe lunga ki piye to kowe lunga ijen apa ngejak kanca kula ngenti Werkudara kali Janaka lah rak tenan to Janaka Werkudara ki kekuatan Ngamarta lho Dik yang nganti Ngamarta bedah apa ora bakal cilaka kula pitados negari Ngamarta mboten badhe bedah awit keridanipun Hamsa Dibaka lho lah kok ngono inggih awit negari Ngamarta menika sampun wonten beteng ing sakelangkung ampuh sapa beteng Pati Tambak Ganggeng sanes lah terus sapa Handaka Semeler inggih sanes lah terus sapa beteng sing ampuh beteng ingkang ampuh ingkang sembada beteng negari Ngamarta mboten wonten sanes namung kejawi tamu ingkang katemben rawuh inggih menika Paduka Prabu ing Mantuah Ladalah bola bali omongane karo pokrul wong pinter omong wong olah alih tembung pancen wasis lah wong aku tekan kene iki arep laporan lah kok malah entuk gawean monggo Koko Prabu kepareng Koko Prabu Mandura hangayom midhateng para ngadang Pandhawa para kawula Ngamarta kula pitados inggih namung Paduka Koko Prabu Baladewa ingkang sembada ngunduraken utusan saking negari Magoda. Oh iya, Yai. Awrat kados menapa pun Kakang Sagahi. Dinten menika kula nyuwun pamit. Tumutun ngethapaken Wadyabala Ngamarta tuwin sawetawis betan saking negari Ndarawati saha Mandura. Kuwi kados manunggalaken kegiatan ngunduraken dhateng badhe tekani marang muka. Kula barengaken wong karsa Paduka Koko Prabu Baladewa. Yai Kresna kula dawuh. Pun kakek njaluk pamit nggih monggo bakal ngadepi tekane mungsuh nggih monggo kula nggih badhe nyuwun pamit ora mengistoni aku lho kuwalik bocah enom kok mengistoni wong tuwa namane Titis Wisnu Titisa Wisnu nek isih enom ayo ya sedongakno wae nggih pun kakek bakal njaluk pamit tumuli ngundurake kekuatan saking Praja Magoda marang nyuwun Yai Prabu Ngamarta Cemangkahang Guru-Suru Sundar Lindhu bumi kunjing Kumaludha guntur ketuk umak kang jalatri Oh
lega rasane atiku Dirbala Dewa kakangku. Wis aguh betengi Praja Ngamarta Clitheng Kresna kakangku. Dimas Werkudara iya. Yayadi inggih kados pundi Koko Prabu daya-daya kang Raka Ndrawati. Kepareng kula enggal-enggal nyun pamit nganti dhateng adi kula Janaka tuwin Yayi Werkudara. Uwi gantos badhe ngluwari dhateng pakunjaraning Ratu 97 negari. Inggih monggo Koko Prabu. Sembah kula ing nderek jengkar paduka Koko Prabu Ndrawati. Barep kakangku aku njaluk pamit. Laluga njaluk tambahing pangestu. Nggonku bakal nitake dharma luhur iki. Iya. Werkudara muga kasembadan lanang jiritmu Yai. Iya. Semanten ugi kula Koko Prabu kula nyun pamit saha nyun tambahing pangestu. Dimas Janaka duga tiga ngati-ati aja keng kongsi keri. Pun kakang amung ngelingi marang kadang para siadi. Gandeng sira Yayi Janaka bakal ngayahi dharma luhur aja lali nganti Kyai Semar Badranaya ya Yayi. Awit ya mung Kyai Semar Badranaya sak anake kae lambanging para kawula. Para kawula nggone tansah ngidungake pandonga marang Gusti Kang Nyipta jagat murih jayaning Pandhawa. Nggih ngestakaken dawuh Koko Prabu kepareng kula nyuwun pamit. Ya Janaka, muga kabeh para pandolan kadang-kadangku bisa ngreksa marang kuncaraning Praja Ngamarta.